wong kekirisi kodeknya simbar dodo tutup kang mulang cokro lamun ngendikan kerang pindo guntur ing mangsaran kanggo tetunggule Pak Tumijan Kadang Pandowo. Woi, wah penake. Senengane Pak Durun gitu cocok. Saja kok Bu Siti kulon parane kaya nyang ndi ya? Ya numpak gajah tane. Apa lu ngomong apa? Numpak gajah. Lu ngomong gajah. Gajah. Lu ngomong gajah. Megal gajah mrene takandhan nija mata kaya laron kuping ngilir siung gandhi klathik nganggo tlale buntut cilik tansah kopat kapit sikil kaya bumbung mung lakomo megal iya Kaya dalang dami megal gajah mrene takandhan nija mata kaya laron siung gandhi klathik nganggo tlale buntut cilik tansah kopat kopit sikil kaya bumbung mung lakomo megol gajah ngandani
mata kaya laron siung kuping ilir siung gandhi atik nganggo telali buntut cilik tansah kopat kopit sikil kaya bumbung mung lakumu megal megol